Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu lan utawi maqalah asaminatu kang kaping 8 iku ngan jumhuril ulama sangka akeh-akeh ulama, ai aksaruhum tegese akeh-akeh ulama, rahmatullahi utawi rahmati Allah iku alaihi muga tetep ing atase ulama ajma'ina halih sekabehane. Dawuhipun innallaha ta'ala akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karamatin. Innallaha sak temene Allah ta'ala maha luhur Allah iku akrama mulyaake sapa Allah nabiyahu ing nabine Allah Muhammadan rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun mulyakaken bi khamsi karamatin kelawan 5 pira-pira keramat. Akrama mulyaake sapa Allahu ing Nabi Muhammad bil ismi kelawan asma utawa jeneng, wal jismi lan jisim, wal atok lan peparing, wal khata lan keluputan, war ridho lan ridho. Ammal ismu anapun utawi ismu utawi jeneng, fanada mongko nimbali sapa Allahu ing Nabi Muhammad birrisalati kelawan kautuse Nabi, walam yunadilan orang nimbali sapa Allahu ing Nabi Muhammad bil ismi kelawan jenenge kamanada kaya oleh ngundang to nimbali sapa Allah jami'al anbiya'i ing sekabehane pira-pira nabi alaihi wassalam. Misal Adam nyepadani Adam wa Nuh wa Ibrahim wa ghairihim. Qala dawuh Allah ta'ala fi kitabin dalam kitab Allah al-Azizi kang agung, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Ya ayyuhar rasul wong kang dadi utusan, balligh nekake sira ma ing perkara unzila kang den turunake apa ma ilaika maring sira. Wa hadzal utawi iki pengundang iku fi waktu inzalil wahyi ing dalem wektu tumurune wahyu. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pada kesempatan pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa terus-menerus mencurahkan rahmat taufik hidayah lengkap beserta inayahnya, yang sehingga pada pagi yang barokah ini, pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa ta'ala masih mempertemukan kita kembali dalam waktu dan gelombang yang sama, yaitu dalam kajian kitab Nashaihul Ibad, yang mudah-mudahan Allah mencatat apa yang menjadi aktivitas kita pada pagi hari ini atas amalan hasanah menggaibkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita yang hadir di aula zikir sholawat nariyah pada pagi hari ini senantiasa diberikan keikhlasan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niat ngaji dipun paringi ikhlas, niat thalabul ilmi muga-muga sedaya kaparing ikhlas gampelaken sababiyahipun menapa ingkang kula dan sami lampahi pada hari ini senantiasa dapat dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amal hasanah yang mudah-mudahan dapat kita petik sampai pada hari kiamat nanti. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan hadir panjenengan walaupun tinggal menyambungkan handset kemawon, muga-muga jadi sababiyahipun hadir panjenengan menika dateng aula zikir selawat dipun catet kali Allah, dipun dadosaken amal hasanah, boten namung hasanah tapi ndadekno sababiyahipun menapa ingkang dados hajat kula panjenengan sami ugi hajat donya, hajat akhirat, muga-muga dipun ijabah lan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masih pada bab yang kelima dalam makalah yang ke-8. Dipun dawuhaken dening jumhurul ulama, nggih menika kathah kathah ulama. Bukan hanya sekedar satu dua ulama, hampir setiap ulama sami bersepakat bahwa beliau mengatakan innallaha ta'ala akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karamatin. Mereka bersepakat mendawuhaken bilih Allah telah memuliakan nabinya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan 5 keramat yang tidak diberikan oleh nabi-nabi yang lain. Di antara akramahu bil ismi wal jismi wal ata'i wal khata'i war ridho. 5 kemuliaan yang Allah berikan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nama, isim, jisim, pemberian, kesalahan, dan juga ridho. Niki yang Allah memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita mengetahui bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betul-betul khairul anbiya wal mursalin. Sampai di antara yang pertama Allah memuliakan dengan nama atau asma atau jenengane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah Subhanahu wa taala manggil nama beliau, lantas tidak memanggil namanya, tapi dengan panggilan yang istimewa. Menurut penjenengan memanggil orang-orang yang istimewa di hati jenengan, boten mungkin arep sampean sebut jenenge. Paling tidak lek jenengan ada orang yang istimewa, paling tidak ya ono embel-embele, mbok emas, mbok kak, mbok kang, iku mesti ono embel-embele ketika memanggil nama seseorang. Tapi sampai-sampai dipun telaiti wonten Al-Qur'an niku hampir-hampir Allah Subhanahu wa taala menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jarang dengan menyebut nama Muhammad, Andai Allah menyebut nama Muhammad di belakang-belakangnya nanti ada Rasul, ada Anbiya, mungkin ada di situ di belakangnya. Tapi yang banyak sebagaimana yang dicontohkan di sini, ammal ismu fanadahu birisalah. Adapun nama, Allah memanggil Nabi Muhammad dengan kerisalah, dengan kautusnya. Maka walam yunadihi bil ismi, Allah tidak memanggil nama Muhammad dengan nama Muhammad sebagaimana kama nada jami'al anbiya, sebagaimana Allah memanggil nama-nama nabi yang lain, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, wa ghairihim. Tidak seperti itu. Sebagaimana Allah mengatakan dalam Al-Quran, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Ya ayyuhar rasul, bukan manggil ya Muhammadu balligh ma unzila ilaik, tapi Allah memanggil dengan nama utusannya, ya ayyuhar rasulu, wong sing dadi utusan. Ini sebuah kemuliaan dari Allah pada Nabi Muhammad SAW. Dan ngeten iki para ulama sing neliti, sing seleksi, yo kula sampean ra teko. Ngono kuwi to. Nggih. Ono sampean nyeluk bojone ya jenenge bojone. Ya paling ya Mas, mbok Mas tok lah. Wis cukup Mas. Bojo kula ora tau nyeluk kula Mas Ali Mujib ngono iku rong tau. Ya Mas ngono tok. Ya. Utawa sawaya nang tamu ya Pak. Soalnya nang tamu nyeluk Mas isin jae. Nang tamu nyeluk Pak. Ora tau Pak Ali Mujib ya ndak ya Pak. Ini menunjukkan bahwa orang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah dipanggil dengan namanya. Bentuk Allah memuliakan baginda Nabi seperti Yasin, Toha. Dengan bahasa-bahasa ini Allah memuliakan. Maka kalau tidak ulama tidak bisa nyeleksi bangsa ngeten-ngeten iki. Seperti dalam Al-Quran, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Wahai Rasul, wahai utusan, sampaikan apa yang telah kuturunkan kepada. Nah, ini panggilan seharusnya kan ya Muhammadu balligh ma unzila ilaik. Tapi ini bentuk Allah memuliakan orang yang dicintainya, Allah memuliakan orang yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah manggil dengan ya ayyuhar rasul, bukan ya ayyuhan Muhammadu, tapi ya ayyuhar rasul. Nah, ini bentuk kemuliaan menurut para jumhurul ulama. Wa hadza dawuh pengundang ngeten iki, wa hadza utaiki pengundang ya ayyuhar rasul fi waqti inzalil wahyi, yaitu pada waktu turunnya wahyu. Amma waktul mukafahati, adapun anapun utai waktu adep-adepan ketika Allah berhadapan langsung dengan Nabi Muhammad, faqala mongko dawuh Nabi nama nabi kita lailatul mi'raj ing lailatul mi'raj dawuh ya Muhammadu sal tu'ti. Nah, ketika berhadapan langsung Allah memanggil namanya dengan ya Muhammadu sal tu'ti. Mane hampir-hampir, tapi di belakang-belakang engko ya ana rasule biasane ngoten teng Quran iki. Ya apa ya Muhammadu sal nyuwuna sira tu'ti bakal tu'ta bakal den paringi sira. Hu ing penjaluke. Ya Muhammad, mintalah apa yang kau minta akan dikasih. Ini yang pertama. Yang kedua, wa amal jismu, adapun jisimnya, fa idza da'a mongko nalikane nimbali sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza da'a mongko nalikane ndonga sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sayane suci-wiji. Ini nimbali nggih mboten ndonga. Fa idza da'a mongko nalikane nimbali sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sayane suci-wiji fa ajaba mongko jawab apa sae wa ya sa bin nafsu dhewe ngantu saka Nabi. Adapun jisimnya Nabi niku disegani tenan, segala sesuatu yang ditimbali Kanjeng Nabi mesti dawuh. Mulane zaman sik bayi dipun gendong karo Halimah Sa'diyah niku bebatuan juga menyampaikan uluk salam pada Nabi Muhammad lho. Krana nggih niku wau punya jisim yang luar biasa. Jadi faida da'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ajabahu wa binafsihi anhu wa lam yuf'al dzalika li sa'iril anbiya, dan itu tidak dilakukan, tidak terjadi kepada selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yuf'al dan lakokake apa dzalika mengkono-mengkono ajabahu wa binafsihi li sa'iril anbiya maring sekarene pira-pira nabi, dan itu tidak kelaku pada nabi-nabi yang lain. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono faedah da'an Nabi sallam iku anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku radda balekake sapa Nabi aina Qatadah ing mripate Qatadah ba'da an saqatat ing dalem sause ento nyeblok apa ain ila khaddihi maring pipine Qatadah. Wa nahwi daripada mengkono-mengkono. Jadi sebagaimana Nabi mengembalikan mata Qatadah yang jatuh ning mripate nglembreh ngoten terus dikembalikan karo Kanjeng Nabi, yo balik neh kono, balik nggonmu kono to, mosok balik malih. Yang kedua, yang ketiga, wa ammal ata, adapun Allah memuliakan dengan pemberian, fa'atahu bila su'alin, Allah memberikan Nabi Muhammad apapun itu tanpa permintaan. Fa'atahu bila su'alin, fa'ata amal ata'u anab amal ata'u lan anapun utai peparing dianggap keramat kanggone Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena fa'atahu bila su'alin, Allah fa'ata mongko paring sapa Allah Nabi Muhammad bila su'alin kan tanpa njaluk, tanpa permintaan. Sebagaimana dalam Al-Qur'an firman, inna a'tainakal kautsar. Inna sak temene ingsun iku atoina paring sapa ingsun ka ing sira al-kausar telaga kausar. Nabi gak tau njaluk ya Allah kono telaga kausar Gusti, ndak, tapi telaga kausar di atas namakan Rasul, diberikan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang menunjukkan bahwa pemberian Allah kepada Nabi Muhammad tidak diberikan sebagaimana nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi lintun njaluk, Nabi Muhammad mboten nate nyuwun dhateng Allah, tapi sampun dipun paringi. Ini jenenge keistimewaan. Sampeyan nek seneng karo anak ora usah njaluk, anakmu butuh apa ora usah njaluk, sampean paringi. Bahkan ra njaluk diparingi. Apa meneh nek njaluk. Wa qala ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'ti bakal paring sapa Allah. Wala sawfa yu'ti lan yakti bakal paring sapa kang sekaing sira, wala sawfa yu'ti lan yakti bakal paring kang sira sapa rabbuka pengajar fatarda mongko ridho sira. Kalau diberi Allah mesti ridho. Kanjeng Nabi niku ora tau nyuwun, tapi sekali diparingi mesti ridho. Kadang-kadang kan angel lho, ya ora nyuwun diparingi niku ya lek cocok karo karepmu wong ora nyuwun. Mulane ridho niku ya angel. Mulane keistimewaan juga ngoten niku, jeneng keistimewaan ora njaluk diparingi, kathek ya iso ridho. Padha karo santri dipun rabi, tabun tari rabi karo kiyaine. Kang, sampean tak rabekno Kang, siap yai. Lho iki jenenge lak ridho. Ora nyuwun diparingi niku termasuk santri hebat, termasuk santri punya kelebihan. Nek ora santri duwe kelebihan ra mungkin kiai treker-treker ngrabekno santrine. Lho, maknane ngoten niku. Mulane ana santri wis dirabekno kiai niku pun wis luar biasa. Bagi santri sudah memiliki keistimewaan dibanding dengan santri-santri yang lain. Ora usah njaluk, ora usah kepengin dirabekno kiyaine, moro-moro kiyaine sing pengen ngrabekno santrine. Mbuh napa baisnya mboten ngertos. Sehingga banyak santri-santri pengen melok dirabekne. Aku kepengin dirabekno Mbah Yai. Mbah Yai ora kena mbok peksa. Lek terae ada feeling atau ada apa monggo yainane ora usah dijaluk, mesti dirabekne dhewe santri. Selama santri punya kapasitas, selama santri punya kualitas, mbuh wisuke maksude ketika ning pondok dari kualitas mboten ngertos, tapi kiai langkung ngerti mungkin setelah dia mondok nanti ada kapasitas yang luar biasa yang dimiliki daripada santri yang lain, atau dia punya kualitas yang tidak dimiliki santri yang lain setelah mondok, mungkin kiai kaparingan pirsa, maka ada penyebab atau ada bais seorang kiai menikahkan santrinya. Mulane lek eneng santri dirabekno kiai, sampean kudu percaya. Itu pasti santri istimewa dibanding santri yang lain. Atau santri di antara santri-santri yang istimewa, orang istimewa dhewe tapi di antara santri-santri sing istimewa. Apa meneh ana santri dimek mantu kiyaine. Oh, ya kudu mbok akoni iki santri istimewa sampai mantu kiai. Walaupun luwih senep daripada sing dirabekne wong liya. Piye rumangsane mantu kiai niku susah mboten karu-karuan. Umpama kula mbiyen dimek mantu kiai kula malah bingung. Jadi istimewa, maka Allah memberikan pemberiannya kepada Nabi Muhammad dengan tanpa dimintai oleh Nabi Muhammad, Allah memberikan. Jadi kan sing karep sapa? Sing karep Allah. Sing karep maringi Allah. Ya padha santri tapi sing karep sapa? Sing karep kiyaine. Nek santri rapat rabi, rapat karep, lah mulane engko rabine mesti ada unsur niate krono Allah, niate krono derek kiai, rabine mboten krono nafsu. Dan itu yang akan muncul man nakaha lillah wa angkaha lillah. Mestine muncul ngoten niku. Lah yo turida wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah maringi jarang diparingi ridho. Kadang-kadang eneng gak ridho nyalahno kiyaine, wah kiai milane bojo ora sing cling. Lek ngono kiai, lek santri ngono ya ora iso dadi santri sukses. Maka santri ketika diberikan oleh kiai bukan pemberiannya yang dipandang, tapi siapa yang memberi. Kalau Anda memandang pemberiannya tidak seberapa, tapi ketika Anda mandang yang memberi, maka pemberian itu akan menjadi mulia. Pemberian itu akan istimewa di mata panjenengan ketika sing mbok pandang niku sing mari. Lho gak ono ridho lek sampean mulyakno Allah, lek pancen kula jenengan memuliakan Allah, ketika menerima pemberian apapun dari Allah, maka jenengan akan ridho. Jangan kau pandang pemberiannya, tapi pandang siapa yang memberi. Nek kula iso santai ya, Bu, nggih bojo. Kula mboten nyawang bojo kula, tapi nyawang sing milihne bojo sapa. Ketika sing tak sawang sing milihne bojo kula, kula wis luar biasa. Dan dadi sing tak sawang ora kok pilihane, ora sing tak sawang ora kok pilihane, tapi sing tak sawang sing milihne sapa. Lah sing milihne kiai, masyaallah, gak mungkin kiai arep njlomprongno santri niku mboten mungkin. Tapi yo santri sing manut tenan, santri lica-lici yo ora manut jenenge, lek dong setuju oke, ora setuju ora oke. Lah niku santri lica-lici, sekali sami'na wa ata'na. Dikatakan Kanjeng Nabi niki, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ketika diberikan Allah ridho. Kenapa kok mampu ridho? Karena ya tadi yang dipandang bukan pemberiannya, tapi pandanglah siapa yang memberi. Maka tidak ada orang yang berani merendahkan. Tidak wani, kalau merendahkan itu saya tidak berani. Maka dari itu saya sering ditonton dengan sampai saya itu sampai begini pada waktu itu. Ora, jane kehebatan bojoku ning ngendi? Sampai begitunya kiai saya mendorong saya untuk sampai ke Tulungagung. Kehebatannya di mana? Pada waktu itu sampai bertanya-tanya di saya itu. Jadi kelebihan yang tidak bojoku iki. Sampai di mana kelebihannya? Itu yang menjadi motivasi ketika seseorang diberi oleh kiai. Artinya apa? Di Mursal diberikan keramat kan daripada santri yang lain. Seperti Pak Abu Yazid Al-Bastami yang di Hasanah itu juga sama itu. Pertama kali santri yang diberikan istri oleh kiai Pak Abu Yazid itu yang kedua saya. Ini termasuk pemberian di antara karomah coro-coro jumhur ulama di antara santri-santri yang lain, yogi tentang pemberian, bukti pemberian dikatakan keramat, tidak diminta tapi ora dijaluk tapi dingailah. Allah datang Nabi Muhammad juga demikian, tidak pernah Nabi meminta kepada Allah dan Allah memberikan seperti inna a'tayna kal kautsar. Nabi tidak pernah meminta diberikan telaga kautsar, tapi Allah berikan telaga kautsar. Kuberikan telaga kausar kepadamu. Loh, niki lak jenenge keramat. Atok berupa atok. Dimang tu. Wa nahwin dimang lisairil anbiya dimang wa amal Khata yang ketiga wa amal khata. Empat ya. Wa amal khata anapun utawi keluputan fa zikrul afwi mongko iku nutur pangapura qabla dzambihi ing dalem sadurunge dosane Nabi. Hai sukola sen dawuh sapa Allah, qala dawuh sapa afallahu anka, afaus ngapura sapa Allah Gusti Allah angka sangka sira, bukti bahwa Allah memberikan ampunan Nabi Muhammad dalam setiap kesalahannya. Padahal Nabi tidak pernah kesalahan. Kan Nabi maksum, tapi tidak punya kesalahan, paling mek khilaful aula mek ngoten niku tok. Tapi nggih mboten kesalahan, wong Nabi niku dijamin maksum kok, dijaga ndak punya kesalahan. Dan ini menunjukkan bahwa Nabi Muhammad belum melakukan dosa, wis tak ngapura. Mulane sampai Kanjeng Nabi dijamin swargane. Kenapa dijamin swargane? Nggih karena mboten didosa. Utawa ana dosa di ngapura, tapi ndak mungkin dia dosa, Kanjeng Nabi maksum. Karena Nabi maksum terjaga dari hal-hal yang menyebabkan dosa. Tapi di sini ada poin dari jumhurul ulama di dalam menyikapi tentang keramat Nabi Muhammad, di antara juga berdasar Al-Quran, afallahu anka ai ma waqa'a minka, maksudnya afallahu anka apa? Ai ma ing perkara waqa'a kang tumiba apa ma minka sangka sira min tarkil afdal wal aula. Ya ngoten niku tok, min tarkil afdal sangka tinggal kautaman, wal aula lan ninggal khilaful atau kang luwih utama. Ya mek ngoten mboten kok sampe dosa. Ya ora mungkin dosa, wong nabi niku maksum dosa. Ha gara-gara oleh kiai ustaz isih dosa biasa, wong habib isih dosa biasa, wong ora maksum. Yang maksum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika ada habib salah ya diadili, bukan kriminalisasi. Kalau ada pejabat yang tahu Habib sedang salah tidak diproses secara hukum, pejabatnya kena dolim niki padha karo membenci Nabi, tidak mencintai Nabi. Tapi pejabat yang mencintai Nabi ketika melihat Habib melakukan kriminalisasi, ya kudu dihukum. Itu bentuk kecintaan pejabat pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padha karo jenengan dadi santri kula upamane anak kula ki salah nyolong, upama anakku nyolong sampean roh kok mbok tokno ae, secara tidak sopan, secara tidak langsung jenengan menodai saya, menyakiti saya. Wong sampean roh anakku nyolong ora kok omongi. Anak saya nyolong, harus kamu ajar, harus kamu beri pelajaran. Itu bukti jenengan cinta dengan saya. Kalau ada murid saya ngetahui anak saya nyolong, kemudian dia biarkan anak saya, berarti Anda tidak menghormati saya sebagai guru Anda. Upamane, upama aku duwe murid ngene, upama aku duwe murid kok ora. Maka seperti ini. Ya. Ketika siapapun, ketika tuh Habib siapapun yang melakukan kriminalisasi, melakukan kesalahan, melanggar undang-undang, ya wajib diproses hukum, dan itu bukan sebuah kedoliman kepada habaib, tapi sebuah kecintaan kepada habaib, karena kita diwajibkan untuk mencintai habaib. Habaib adibu auladakum ala salasi hisalin hubbi nabikum wa hubbi ahli baiti wa qiraatil Quran. Kita diwajibkan Nabi, ajarkan anak-anakmu untuk mencintai Nabi dan mencintai zuriyah Nabi. Lebih mencintai. Jangan kamu dukung ketika dia melakukan kesalahan, berarti Anda tidak mencintai habaib. Lan jenengan mendukung kesalahan habaib, berarti Anda tidak mencintai habaib. Kalau Anda tidak mencintai habaib, berarti tidak mencintai Rasulullah. Lera mencintai Rasulullah oleh swargane bang endi? Oh, ngoten niku lho prosesnya, maka kita harus paham. Jadi agama itu kudu sing paham. Ngoten niku. Dadi wong grudak-gruduk, wah nyulah-nyalahne tok, pejabat disalahne, pemerintah salahne. Bukan pemerintah salah, tapi pemerintah yang baik adalah pemerintah yang mau meluruskan secara undang-undang. Ada orang yang salah, siapapun dia, bukan Habib, anak presiden sekalipun, anak jenderal sekalipun, ketika salah negara wajib. Dan itu adalah bentuk kecintaan pemerintah kepada zuriyah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan dianggap kriminalisasi, orang kurang jembar cara mikire ngoten niku. Ya, asalkan betul-betul ada kesalahan yang pasti. Lah diadakan kesalahane ora-ora salah-salahne, lah itu jenenge kriminalisasi. Pun kita melanjutkan ya. Jadi namanya khata, Kanjeng Nabi tidak pernah salah. Sebagaimana yang dikatakan afallahu anka, yang maksudnya ma waqa'a minka, sesuatu yang terjadi pada panjenengan min tarkil afdal wal aula, ini kutok. Itu aja diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana satu kisah ya, ketika Nabi didatangi oleh orang yang maksiat besar kepada Allah Subhanahu wa taala pada waktu itu. Ada orang sowan Kanjeng Nabi, kula niki dosane kathah, Kanjeng Nabi. Napa kula niki menawi tobat dipun ngapura, Kanjeng Nabi? Di ngapura. Estu lho, Kanjeng Nabi, dosa kula niku gedhe, Kanjeng Nabi. Upama kula tobat kok di ngapura, Kanjeng Nabi? Di ngapura. Estu lho, Kanjeng Nabi, ora lho, Bro, kok panggah estu jare dosamu ki apa? Ya Allah, gede, Kanjeng Nabi, dosa kula gede. Iya, gedene apa lho, Bro? Untuk di ngapura mboten? Iya, di ngapura, tapi saya ngomong dosamu ku lho apa? Dosane sahabat sing sowan Kanjeng Nabi niki wau matur. Ya Allah, Kanjeng Nabi, kula niki nggadah dosa. Dosa kula pancen gede banget. Kapan ana wong wedok kok ijek di bawah 35 tahun atau di bawah usia 40 tahun kok eneng wong wedok utawa sik perawan kok mati, Kanjeng Nabi. Siang dikubur, maka semalam saya gali dan saya perkosa itu mayat di dalam kubur itu. Saya itu punya dosa seperti itu, Kanjeng Nabi, ketika ada mayat yang masih muda, cantik jelita, apalagi masih perawan kok mati, utawa ya ora perawan tapi sek semok, oh tak gali kuburannya malam, tak perkosa dalam kubur sana. Tiba-tiba, Kanjeng Nabi, ada satu gadis yang saya perkosa, tiba-tiba dia membuka matanya sambil mengatain saya, "Kamu biadab. Kamu tahu ndak aku sowan di hadapan Allah, tapi kamu bikin aku junub. Biadab kamu." Akhirnya mencolot dan dia menangis terhadap Rasulullah. Pada waktu Nabi dikasih tahu dosanya, Nabi yo mencolot. "Wah, kurang ajar kamu. Kurang ajar kamu, kurang ajar," sampai marah-marah. Wah, kono kono kono, diusir-usir sampai Kanjeng Nabi. Sehingga ditegur oleh Allah melalui malaikat Jibril, "Omong Muhammad, eh Muhammad, sehingga menungso sapa kowe, Muhammad?" "Boten." "Lah sapa?" "Gusti Allah." Nah, "Lah sing ngadili menungso sapa kowe, Muhammad?" "Boten." "Lah sapa?" "Allah." "Lah iya. Lah terus sing paring ngapura awakmu apa sapa, Muhammad?" "Nggih boten, nggih Allah." Loh. Ini kan bukan sebuah kesalahan yang betul-betul fatal boten, tapi menjadi pelajaran bagi umat. Dan nah, ngoten-ngoten niku lho maksudnya. Jadi kan mboten dosa niku, namung napa, namung tarkul afdal wal aula ngoten niku tok. Dan itu di ngapura karo Allah. Bukan menjadi kesalahan yang fatal bagi umat boten, tapi tetap di ngapura karo Allah dengan berdasar afallahu anka, Allah mengampuni panjenengan. Nah, ini termasuk ngoten niku karo jumhur ulama diseleksi tenan, wani matur ngeten iki dasare kuat bahwa Nabi Muhammad diampuni. Karena bukan, tapi kita harus paham. Loh, lek Nabi Muhammad diampuni berarti dia dosa. Loh, mboten, dikendane to sing genane, sing ngaji kudu genane. Nabi niku maksum. Namanya maksum artinya terjaga, terjaga dari segala dosa, wong maksum. Nah, mulane niki ditafsiraken afallahu anka, tafsiran apa ai ma waqa'a minka min tarkil afdal wal aula. Salah paham. Wah, salah paham di perkara ibu. Ya Gusti Allah ngapura Nabi Muhammad berarti Nabi Muhammad duwe dosa. Eh, aja ngono, ora. Oh, salah kok, salah tompo gitu ya. Dipahami Nabi itu maksum, karena maksum Nabi ini mboten gadah dosa. Ya tarki ai ma waqa'a min tarkil afdal wal aula. Kesalahan sing dosa ngoten niku tetep di ngapura karo Allah, ngapunten Gusti. Akhirnya sahabat kon goleki ketemu wong wow. Dan kesalahan dan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir apa? Khoto. Ya. Jadi ridho. Wa ammar ridho falam yurad, mongko ora den tolak alai Nabi apa fidyatun fidyah wala sadaqatu lan sedekah Nabi. Fidyah dan sedekahnya Nabi tidak ditolak oleh Allah. Wala nafaqatuhu lan ora ditolak apa nafaqah Nabi kama raddaha ala sabil anbiya, sebagaimana ditolaknya sekerine pira-pira Nabi. Qala fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mongko Nabi sallallahu iku duha nglakoni korban sapa nabi ngan ummatihi kanggo umat Nabi. Nah, tampa sedekahe, fidyahe, nafaqahe. Wa kafir lan bayar kifarat wa kafara bayar kifarat dengan ummatihi sangka umat bisa bil jima kelawan Ramadan ing Ramadan. Ditampa eneng wong Ramadan kan dosa lek jima awan-awan ya jenenge mulih ke Taiwan e. Delalah mulih wayah bojo kurang 10 dino. Ya delalah kewangan karo bojo kadek 6 tahun gak mulih. Otomatis kan yo pecah rindu bronto yang bojo kan pecah pada waktu dia pulang dari Taiwan. Bengi ra cukup nanti rindu yang membeku. Semakin dalam kan rindunya nggih. Cair sudah ketika dia bertemu dengan yang dirindukan. Akhirnya sewengi ora cukup ngenteni kok bengi ra betah. Oh, akhirnya lali apa yo nglali ya salah akhirnya jenenge wong. Mulane nek mulih aja poso yo. Aja poso to bar bojo pisan nek memulih. Iki iso dadi perkara. Kinis-kinis sisan, Pak. Sing di bojo, lek sing rondo-rondo mulih sak karepmu ora masalah. Sing di bojo niku mulih aja wayah poso nggih, enggak sangkala iki jenenge. Nggih niki wayah mantuk mboten saged mantuk, Pak, sing di bojo. Loh, tapi diterima fidyah kafaratnya Nabi Muhammad untuk umat tadi tampa, sehingga ketika ada umat Muhammad yang melakukan zina di siang bolong Ramadan, lah ada kafaratnya dan itu bisa menjadikan diampuni apa yang jadi kesalahannya. Jadi karepe ditampa, karepe ridhone Allah teng riku niku. Kanjeng Nabi niku selalu diridho oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada bayar kafarat, ada fidyah sing ora poso, wis jempo utawa sik enom tapi la yurja syafa sifauhu, ora kena diarep-arep parase, lara sing menaun bahkan lara sing ndak mungkin dapat disembuhkan, maka ada fidyah likulli yaumin mudun. Jadi ridho membayar fidyah, tampa fidyah, artinya ridhone Allah ning umat Nabi Muhammad itu sampai ngoten iki. Kanjeng Nabi sareng niki kan rujuk ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, poso niku sing wajib Gusti Allah, tapi beraneka macam alasan dengan dibayar fidyah ditampa karo Allah. Ridho Allah. Enggak apa-apa untuk umatmu tenan. Enggak apa-apa wis. Nek rasa poso tenan utawa wis jempo, usia wis lanjut usia di atas 80, 75 ke atas mungkin ndak kuat poso, gak apa-apa. Tapi tetap likuli yaumin mudun fidyae. Terus sing kafarat, sing langgar aturan, neng wong kuat poso lek mangane betah, tapi kuwine lho sing ora betah. Mergo 6 tahun rindu bronto ora tetok bojo, kuwi sing ora betah akhirnya boleh dengan dibayar apa? Dengan dibayar kafaratnya. Nah, ini termasuk ridho Allah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Korbano bapake, korbano bojone, boleh saja. Wal maqalatu tasi'atu wal maqalatu lan utahe maqalah atasi'atu kang kaping 9 iku ngan Abdullah bin Amr bin As sinar Abdullah bin Amr bin As radhiya muga-muga ridha sapa Allah ngan huma sangka Abdullah bin Amr bin As aingan Abdullah wangan Umar napa dawuhe khamsun man kunna fi saida fid dunya wal akhirah. Dawe Amr bin As Dawe Amr bin As khamsun utawi ana perkara 5. Iku man utawi sapane wong iku kunna ana utawa kumpul apa khamsun ai istama'na tegese kumpul apa khamsun fihi ing dalem man saida mongko bejo sapa man fid dunya ing dalem donya wal akhirat lan akhirat. Ngene iki perhatekno tenan. Ada 5 hal yang dalam yang barang siapa ada 5 hal dalam diri seseorang maka saida fid dunya wal akhirah. Enak lho bocorane para sahabat niku. Ada 5 hal dan barang Barang siapa yang dalam dirinya terdapat lima hal ini atau kumpul lima hal dalam diri seseorang, sa'ida fid dunya wal akhirah, dhek bakal bejo donya lan bejo akhirat. Sapa sing ora pengen bejo donya? Kabeh wong pengen bejo donya. Sapa kabeh wong pengen bejo akhirat? Ora eneng wong ora pengen bejo donya, bejo golek teko ngendi-ngendi urip londan polah kaya ngene iki sakjane mung golek napa? Golek bejo donya, golek bejo akhirat. Mboten ada yang lain, ya itu yang dicari manusia. Nyapa dadak rabi golek bejo donya? Nyapa dadak duwe anak yo golek bejo donya, golek bejo akhirat. Itulah yang dikejar manusia hidup ini. Lek kula jenengan ning donya kok gelem ngejar kabegjan donya lan kabegjan akhirat, sing dilampahi ya mesti barang apik. Wong urip iki golek apa? Sampeyan yo ning donya golek apa ya? Ngoten. Ya golek bejo. Lah kok teko Taiwan lho. Teko Taiwan golek bejo. Golek bejo donya ben kaparingan kacekapan rezekine. Lah cekap rezekine ora gampang ngresula. Ana iku termasuk wong bejo ning donya ora ngresula iku wong bejo. Maka kata Amr bin As, Abdullah bin Amr bin As mengatakan, khamsun man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Ada lima hal barang siapa yang terdapat atau kumpul dalam dirinya lima hal ini, dijamin sa'ida fid dunya wal akhirah, maka dia akan beruntung dunia, beruntung akhirat. Apa gerangan lima hal tersebut? Yuk kita cek bareng-bareng. Apakah sudah ada dalam diri kita lima hal ini? Nah, urung yo ayo golek bareng-bareng. Awaluha ayyazkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mboten Muhammadar, Muhammadur Rasulullah. Waktan ba'da waktin. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Salah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lanang wong muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Niku mbok aja mbok salahno, terae wonge salah ngono lho. Genah niki aja mbok salahno, terae wonge salah. Lah salahe mergo mbuh, wallahu a'lam. Ya mungkin mergo lali utawa mergo ora ngerti, lek ngetokno tarkib sing mboten pas. Lha ngoten niku ya dimaklum ae, nanti ya jenenge menungso. Kadang-kadang kula ya salah maca, kadang-kadang ngoten enggak fokus. Nah, jane ya ngerti lek aku salah maca. Bareng tak cek ngrungokno rekaman lho enek sing salah lek aku maca. Ngoten niku jenenge menungso. Mulane jangan gampang menghakimi orang. Ngono kok coba salahno, terae wonge salah. Lah salah maneka warna, salahe mergo lali, apa terae mergo ora iso ya wallahu alam, dene rong iso ya ora apa-apa nyatu ora iso. Coba gething terusan. Yang pertama, barang siapa yang ada dalam dirinya kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waktan ing dalam waktu ba'da waktan ing dalam sasi waktu kang weneh. Artinya apa? Barang siapa yang dalam dirinya ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waktu demi waktu, waktu-waktunya akan ada la ilaha illallah ning gone atine ana zikru nafi isbat, ning gone atine ana la ilaha illallah, atau bukan ismul bukan nafi isbat tapi ismul zat Allah Allah Allah. Ngoten niki nggih. Yang pertama, orang dikatakan sa'ida fid dunya wal akhirah ayyadhkura yen to zikir la ilaha illallah waktu demi waktu, kapan bar salat ning la ilaha illallah. Setiap sholat iso muni, kapan sholat iso ngono, atau waktan ba'da waktu ini karepe waktu demi waktu dia selalu zikir la ilaha illallah, apalagi yang la ilaha illallahnya sudah diajarkan atau dibaiatkan oleh seorang guru kamil mukamil, wah itu pasti berbobot dan itulah orang yang beruntung. Makane cara wong ahli thariqah keneng wong kok katut dadi ahli thariqah niku wong bejo. Ya, ngono Bu. Dadi ana wong wis katut ahli thariqah bejo jare guru kula, ya Allah Tat, awakmu duwe guru bejo, bejone wong Ustaz. Apa neh gurune guru thariqah kamil mukamil, paling tidak upama awake ra selamat tapi duwe guru sing selamat, besok nuntun kula sampean jare kiai kula. Alhamdulillah. Bejo wong wis dibimbing zikir nafi isbat sing nafi isbate dikulangno karo guru thariqah, itu sudah menjadi keberuntungan seseorang. Mantan niku lho, mergo napa? Lek belajar la ilaha illallah dengan sanad yang jelas. Perkara yang pitakon, lah Pak, lah kita zikirnya la ilaha illallah tapi belum bersanad, Pak. Belum diajarkan seorang guru yang sanadnya jelas, Pak. Apa ya? Apa sia-sia mboten? Ya tetep oleh ganjaran, tapi barokah manfaat sing mboten padha. Padha-padha kalimat thayyibah ping 100, sampean ping 100, aku ping 100. Nah, lah kula wis berguru jenengan dereng. Apa terus bedane? Ya ora eneng ya panggah oleh pahala. Bedane mungkin berkahnya, bedanya mungkin besok detik sakaratul maut kula jenengan jek iso muni la ilaha illallah napa mboten. Nah, mungkin itu berbeda. Makanya saya selalu berdoa pada setiap jamaah yang ikut ngaji saya, muga-muga kabeh padha pinanggih guru mursyid, padha kabeh pinanggih guru. Karena kalau Anda memahami pelajaran kitab Ihya, memahami Syarhul Hikam, semuanya tidak ada yang mengarah untuk tidak berthoriqoh. Tapi yo karek sing maca dadi ngelmu apa ndak? Yang membaca Ihya eneng wong katam ping 27 tapi gak teko thoriqoh, yo pirang-pirang. Eneng wong katam Hikam ping 29 tapi ra katut thoriqoh, yo pirang-pirang lho kan wis lumayan isi daripada Syarhul Hikam kitab Ihya Ulumuddin. Nah, itu semuanya mengarahkan, menganjurkan semua sampai pada seorang guru thoriqoh. Nyambung no sanad kalimah thayyibah. Ya Aliyu ghammid ainaika wa qul la ilaha illallah. Sayyidina Ali dibaiat oleh Rasulullah. Lho apa ora iso Sayyidina Ali muni la ya iso, tapi ada pelajaran yang khusus namanya baiat, yaitu mengajarkan la ilaha illallah secara langsung kepada Sayyidina Ali. Mulane thariqah Syadziliyah sing cara baiatnya secara furoda furoda, secara satu persatu itu mengikuti jalannya baginda Nabi di dalam membaiat Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya baiat kula sama Nabi itu loh. Ya. Sayyidina Ali itu la ilaha illallah dibaiat kali Kanjeng Nabi, Bu. Lah kula sampean karo Sayyidina Ali ora eneng apa-apane. Sayyidina Ali baiat, lah mosok kula sampean ra gelem baiat. Lho pertimbangane ngoten. Umane so ngaji kitab Ihya lek sampean kok gurune ngaji ya mang teko atau ngaji hikam gurune sing ngaji hikam teko ora mung sekedar maca, tidak ada yang tidak mengarahkan setiap yang mendengarkan kajian Ihya maupun hikam untuk sampai pada namanya mursyid kamil mukamil. Ngoten niku sajane. Manane karek lek maca kitab mang hanya sekedar jadi pengalaman apa dadi ngelmu. Pirang-pirang wong maca kitab wis sekedar maca tapi gak dadi ilmu, ya ora mlebu ning ati kula sampean. Diwacane kitab yo ngrungokno yo teko yo dhuwur dhewe lungguhe. Cara urutane nek wong teko nek ndelok ning gone napa ndelok ning gone len niku nek eneng wong tekone dhuwur dhewe, kuwi tekone keri apa dhek, Bu? Bu Neng HP sampean urutan nama, Bang. Pak, kula ngoten niku. Mboten urutan huruf sing saiki lho. Niku, Bang. Ya. Oh, HP sampean ketinggalan lek nama ki. Oh, nah iku Ah, sing ngajeng teng ngajeng, teng Tak lho, teng ya. Tuan, Bah, yang paling kula lho nggih hadir. Piyambak, Bah. Jadi programnya sing bunder sama. Ketinggalan nek kotak urutan nama, nek bunderan nang baru ki bunder. Niki bunderan, Bah. Tapi kula ceke, Bah. Penasaran kula. Kali-kali sampai Oke, dicek, Bah. Delok Riyen, Bah. Kula tinggalane Lah kula akhir nggih teng inggil niku. Tapi ngeten, lek sampean dhewe sing mlebu keri tetep dhuwur dhewe nggone, ngono lho. Oh nggih. Leres, Pak. Leres. Nggih, leres. Mlebu keri. Nggih, Pak, kula paling atas, Pak. Terus sampean. Oke, Oke, dhuwur dhewe lek sampean dhewe dicek kok sanget wong-wong iki lho, ndelok wong-wong iki tekone sing dhuwur dhewe sejejer sampean iki wong iki kira-kira tekone keri apa dhisik. Riyen, Bah, riyen. Riyen, Bah, nomor setunggal, Bah. Nggih. Riyen. Kula nggih panggang inggil piyambak kok. Soalnya Iya, Nggih yo inggil piyambak jenengan. Sekali-kali dipelajari ngoten niku. Nggih, Bah, wonten, Bah, sing keri nggih keri, Bah. Ya, dadi ngeten iki lho. Lah, bodhe teko ngarep dhewe ya anggah ae ora dadi ilmu. Nggih, mek dadi dongeng, ora dadi ilmu, ora iso mlebu ning gone ati, bahkan dampak kajiane ora ono. Soale mek dadi pengalaman ora dadi ilmu. Nah, sing angel niku lek ndadekno ngelmu, kajian dadi ngelmu lho sing angel. Lho ngaji ngelmu lho Pak. Sing iso nampa ngelmu lan mbotene ati kula jenengan. Lek kajiane masuk ning gone ati jenengan dadi ilmu, tapi lek hambar mek ngalor ngidul kuwi mek dadi dongeng. Nah, ngaji ngoten niku memang perbedaannya di situ itu. Kalau Anda jeli, lek ora jeli yo ora teko mikir sakono. Berdasarkan apa? Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala aksiru zikrallah azza wa jalla ala kulli hal fa innahu laisa amalun habba ila Allah wala anja li abdin min kulli sayiatin fid dunya wal akhirah min dzikrillah. Dasare kenapa Abdullah bin Amr dawuhaken sapa-sapa ngumpulno limang perkara ning gone awake maka dijamin saida fid dunya wal akhirah, di antara ayyazkurullaha la ayyazkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dengan berdasar hadis aksiru padha ngekeh-ngekehno sira kabeh zikrullah ing zikir Allah azza wa jalla ala kulli halin ing atas saben-saben tingkah. Kenapa? Fa innahu sakne kelakuan laisa iku laisa ora ana iku laisa ora ana apa amalun amal ahabba kang luwih demenaken ilallah maring Allah wala anjalan ora ana apa ngamal sing luwih nyelametaken li abdin kedue kawula mingkuli sayatin saking saben-saben kealanan fid dunya ing dalem donya wal akhirat min dzikrillah saking zikir Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, perbanyaklah kalian dengan berzikir Allah azza wa jalla pada setiap waktu. Kenapa? Tidak ada amal yang paling menyenangkan Allah dan tidak ada amal yang paling menyelamatkan seorang hamba dari segala kesalahan di dunia dan akhirat dari zikrullah. Tegese ora ana sing iso ngimbangi, sing ngalahno amalan sing paling didemeni Allah lan iso nyelametno wong donya akhirat kejaba saking napa? Zikrullah. Mulane zikrullah mempunyai posisi ibadah tertinggi puncaknya. Sehingga kapanpun dimanapun manusia akan tetap bisa zikrullah. Ibadah yang tidak pandang bulu waktu, dimanapun, ning kamar mandi iso. Apa zikrullah, zikir ati ning kamar mandi gak masalah. Dimanapun, bagaimanapun, walaupun tidak ada yang menghalangi untuk bisa ibadah namanya zikir. Kondisi jima kok eling Allah luar biasa. Eling jima ra eling Pak. Wah, ya belajar. Jadi ora eneng sing napa? Sing ngalahno nikmate zikrullah gak ono. Lah ning wong kapan ya mang to 6 tahun tak cethuk bojo ya piye? Lali Gusti Allah, sak bismillah ora. Lah nek bismillah ora ya ora mungkin di tengah-tengah kumpul bojo eling Allah ki ya ora mungkin wong bismillah ae ora. Apa ya iso Pak? Iso karena sampean belajar apa ndak? Ngono lho. Ora lho Pak, sampean kok ngomong ngono apa ngenyangi? Kok iso ora usah tak critakno Rita, wong aku ya urung tau roh. Nggih, urung tau roh, kula iki jimak iki piye ya urung roh, mulane wis crita iki nggih. Asik Joko ting-ting misale bocahe. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak ada yang lebih menyelamatkan hamba dunia akhirat kecuali napa? dari zikrullah. Jadi ibadah yang tidak pandang bulu waktu, kapanpun, dimanapun. Makanya orang-orang soleh, para wali, waliullah selalu 24 jam nonstop zikrullahnya. Riwayat lain, rawahu Ibnu Sarsari. Wa idza ubtuliya, lan nalikane den coba sapa wong bibaliyatin kelawan cobaan. Endi Bu? Kok kuwi? Yang kedua nggih, yang kedua, wa idza ubtuliya bibaliyatin. Orang barang siapa yang dalam dirinya kumpul lima hal, mboten satu persatu lho niki, kumpul lima hal, nggih, kumpul lima, mboten satu persatu. Wa idza ubtuliya nalikane den coba sapa bibaliyatin kan cobaan, qala banjur ngucap wong inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nalika ana wong kenan ujian dicoba Allah, kenaan musibah, terus piyambake purun matur la wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sak temene kita iku lillahi kagungane Allah, wa inna lan sak temene kita ilaihi maring Allah iku raji'un, padha bali kabeh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, salah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lan ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula ora daya supaya kanggo lakoni taat, wala quwata ora kekuatan kanggo ngedohi maksiat, illa billah kecuali Allah al ali kang luhur, al azim kang agung. Barang siapa yang ketika diuji Allah dengan musibah pun, musibah apa wae, tapi bisa mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, maka ini termasuk orang yang akan mendapatkan keselamatan dunia, keselamatan akhirat. Iki jane perkara-perkara gampang, tapi lek lambe-lambe mboten kulino, bibir yang tidak terbiasa dengan hal ini yo ora iso. Jane sepele ya, la ilaha illallah kok sepele. Anda innalillahi sepele, tapi lek jenenge bibir tidak terbiasa untuk melakukan kebaikan di dalam zikir, ya ora iso lho Bu. Stop. Lah mbok sinten mawon pun muni la ilaha illallah niku kaya-kaya kabeh wong iso nggih. Hampir setiap muslim tahu itu la ilaha illallah, tapi belum tentu setiap muslim sehari semalam bisa 100 kali dalam baca kalimat thayyibah. Belum tentu. Lho apa abot to Pak Mentokan? Ya ora lah, abote ning ndi, gendong ya mboten, mikul ya tidak. Tapi kenapa tidak semua muslim sehari semalam mampu untuk melantunkan kalimat thayyibah minimal 100 kali? Maka dalam dunia thariqah itu dianjurkan, diistiqomahkan minimal sehari semalam tidak putus namanya la ilaha illallah, raketang 100 kali dalam sehari. Kalimah nafi isbat yang diajarkan untuk setiap saat, Allah, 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 Allah. Lah itu kan tidak semua orang. Soalnya kan yo enteng ning gone ati karena delene Allah, Allah. Lha nek ora wong ahli ibadah tetep boten saged. Ya muni niku wau mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muni ngono ki lek ra wong sing ahli taat, ahli ibadah ya kangelan. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Termasuk wong-wong sing disertakan Allah rezekine kon memperbanyak maca hauqalah, maca istighfar, dan mane sampai kami dawuh lek eneng di antara kalian ada yang rezekine seret, kon memperbanyak membaca istighfar, kon memperbanyak membaca hauqalah. Dateng mriki dawuh Abdullah bin Amr bin As, lek sampean kepengin selamat dunia selamat akhirat, nalika diuji karo Allah, apa mawon jenis ujiane, aja lali matur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lan matur la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngoten niku. Otomatis. La tuksiru ruya dari apa anak ana salam kula dawuh Nabi la tuksiru aja ngekeh-ngekehno sira kabeh al kalama ing omong lho dan direngaken. La tuksiru tukang ngaji kaya Ali Mujib iki kon ngrungokno dawuh ngene iki. La tuksiru aja ngekeh-ngekehake sira kabeh al kalama ing guneman ing omong sing bi ghairi zikrillah kelawan tanpa zikir Allah dari Kanjeng Nabi. Jangan kalian banyak bicara yang dalam bicaramu tanpa zikrullah. Mulane mubaligh iki dituntut zikrullah. Mulane bolak-balik kula cerita teng jenengan sampai fanatiknya guru kula. Mubaligh dituntut iso zikrullah, mboten purun golek mubaligh sing ora thariqah. Kiai kula fanatiknya luar biasa. Nggih daun-daun ngeten iki diklei. Kenapa dia harus mencari orang yang thariqah tukang ngaji? Sebab wong thariqah kuwi duwe tuntutan, Bu. Duwe tuntutan, dituntut kon zikrullah. Ya minimal sak pengajian eling Allah loro kan ya lumayan daripada sebelas. Sampai kula niku gumun Kiai almarhum Al-Maghfurullah Kiai Mudhofir itu yang ngaji di Hasanah pada waktu itu. Selama hampir setahun beliau kapundhut. Sampai sekarang orang Hasanah masih mengenang beliau. Itu punya kefanatikan, tidak main-main dalam menentukan mubaligh. Oh, itu fanatik kiai kula niku. Sampai kula cerita bolak-balik, sampai kula niku diamuk karo kiai kula gara-gara kula salah pilih mubaligh. Ngaji padha ae. Kiai kula oleh fanatik oleh, tapi fanatik yang berdasar. Rasa fanatik itu rumangsa bener dhewe, ora kok bener dhewe, memang aturannya seperti ini. Berdasar dari Kanjeng Nabi, la tuksiru al kalam. Aja kakean ngomong. Lah sapa sing kakean ngomong? Tukang ngaji. Ket 5:30, teko 6:30, engko teko jam 7 bakal ngomong ae. Lah tukang ngaji apa eneng? Ya toh? Tukang ngaji. Jangan kalian memperbanyak berbicara bi ghairi zikrillah, dengan tanpa zikir Allah. Apa sih dampaknya kalau bicara dan zikir Allah? Fa inna kasratal kalam bi ghairi zikrillah, dari Kanjeng Nabi, fa inna kasratal kalami mongko satemene akeh ngobrol, akeh ngomong bi ghairi zikrillah kelawan tanpa zikir Allah iku qaswatul qalbi, ngatosaken ati. Ora mek sing ngomong tok, sing ngrungokno kajiane melok atos atine, bahkan melok lacut kelakuan. Dampaknya sampe ngon mboten namung sing ngaji tok, sing ngrungokno kajiane wong sing nalika ngaji gak zikrullah, katut atos atine. Mek kepingkel-pingkel lek guyu lah ya, mek mulai pengajian tambah atos wetenge, ora mek sak atine, wetenge barang melok atos. Aku guyu kelaran, wis digoleki lak ngoten-ngoten iki. Ya, orang-orang sufi mboten ngoten. Ora goleki sampai kaku wetenge mboten. Kenapa itu Nabi menganjurkan la tuksir al-kalam bi ghairi zikrillah? Mulane ini cara kiai kula fanatik dawuh ngeten iki. Sampai estu lho Bu, kiai kula mboten purun. Beliau juga tukang ngaji, beliau juga tukang tausiah. Makanya kalau mubaligh ya akhir sana kula beliau balik kok salah ya dijukane tenan. Karena beliau fanatik. Jangan sampai sekali lagi kau mengambil mubaligh yang mubalighnya bukan retorik. Bukan berarti kita menjelekkan yang tidak thariqah, mboten. Kita dalam rangka waspada. Jangan kita salahkan orang belum thariqah karena dia belum mendapatkan hidayah. Ngono lho, Bu. Bukan menjelekan yang tidak thariqah, mboten. Orang yang thariqah mungkin belum mendapat hidayah, kita doakan. Ngoten. Karena apa? Ini kaitan dengan bimbingan rohani, siraman rohani, tidak main-main. Siraman rohani kok main-main. Boten main-main siraman rohani ini, karena ini hati urusannya. Nabi meling manti-manti tenan. Batuk sirul kalam bi ghairi zikrillah. Andai ini tidak begitu penting, Nabi tidak menyampaikan, Bu. Dipahami, Nabi tidak menyampaikan jika itu tidak dianggap penting. Jangan kalian banyak bicara dengan tanpa zikrullah. Kenapa alasan Nabi mengatakan demikian? Fa inna kasratal kalami, mongko sak temene akeh ngomong sing bi ghairi zikrillah lan tanpa kabarengan zikir Allah atine iku qaswatul qalbi, ngatos mati. Tapi ora sing ngomong tok, sing ngrungokno barang melok atos. Masya Allah, sungguh thoriqoh ayo wangel lho, Bu. Sedenge kula niki pun thoriqoh ngeten ngaji karo Allah, Allah ati niku yo angel ilang-ilang mawon kok. Ya kok kelingan kok Allah Allah neh, engko kalali neh. Ngoten lho, angel niku. Kenapa? Bisa mengeraskan hati. Sing omong yo iso atos atine mergo kakeh ngomong, sing ngrungokno omongan sing gak dibarengi karo zikrullah yo melok atos atine. Dan Anda ketahui wa inna ab'adan nas minallah, lan sak temene luweh adoh adohe menungso minallah saking Allah iku alqalbu ati alqasi kang atos. Nah, kenapa harus dituntut demikian? Dampaknya lho sampai kaya ngene. Lek kula sama dari tukang ngaji, ketoke tukang ngaji tapi adoh karo Allah, iku bukan mulane sampe ning diomongno kam min mukhawwifin ilallah, kam min da'in ilallah, kam min muqarribin ilallah, pirang-pirang wong sing ngejak parek Allah tapi dhek malah adoh karo Allah. Ya lan dawuhaken. Pirang-pirang wong kang ngejak wedi Allah tapi dhek malah kendel karo Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dampaknya seperti ini, Nabi manti-manti itu dampaknya memang seperti ini. Karena apa? Wa inna abadan nas lan satu luwih adode menungso minallah sange Allah iku alqalbu ati alqasi kang atos. Anda tahu ndak bagaimana dampaknya kalau orang Jawa Allah uripe montang karo manting, atine ra nemokno kedamaian, uripe selalu rekoso, uripe selalu soro, kuwi wong sing adoh karo Allah. Lah Nabi gak kepengin duwe umat bodoh atas atine. Nah, maka bagaimana kita ya lek rong iso zikir ya rasah omong. Mulane kula niku yo wedi ngaji bolak-balik, engko yo awan ngaji kula teng Hasanah nanti siang, nanti malam di Hasanah lagi, besok siang di Saadah lagi. Ngomong sedina-dina ping telu. Ya kadang sing ngrungokno sok kriting kupinge gara-gara omah. Nggih, insyaallah. Ya mudah-mudahan ini ada barokah, ada manfaat, paling tidak manfaat kangge kula piyambak ya Bu nggih. Mboten apa, mboten ati, tapi omong kula mampu melembutkan hati kula khususnya lan muga-muga lumeber dhateng panjenengan sedaya yang hadir di aula Wija Salat Tariyah pada pagi hari ini nggih Bu nggih. Amin Allahumma amin lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi al-kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati ruhi wa jasadi yang ulang tahun Ilham Fauzan Abdullah yang ke-7, Aldo Saputra 10 tahun, Aldi Saputra yang ke-10 tahun, Aldo Aldi kembar nggih, mudah-mudahan paring panjang umur, sehat selalu, terus dzurriyyah ingkang soleh. Ibu Tutut Widayati dan Bapak Agus Nasroi minat pernikahan yang ketiga tahun, nggih, muga-muga sakinah mawaddah warahmah barokah. Ila hadrati ruhi sakit nggih Bapak. Ila hadrati ruhi wa jasadi Bapak Hamid Wahab yang sakit nggih, Ibu Sarmi, Ibu Siti Juariyah, Sri Anjar Wahyuni, Ibu Siti Nurul Laili, Ibu Wasmi, Ibu Hajah Rohimah, Mas Ihsan bin Sabidin ingkang nembe sakit nggih, muga-muga Allah ngapura sedaya dosane, Allah paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah mengangkat penyakitnya gitu nggih. Summa ila hadrati yang meninggal dunia yaitu Saya niku dereng, Mbah. Muhammad Ihsan, Ya Mbak Nuni. Rizky Faliha yang 3 harinya, Mbah Sumi yang kemarin meninggal dunia, Mas Jumadi yang 3 harinya, Mbak Karyanti yang baru meninggal dunia, Bapak Atmo yang haul ke-14 nggih, mugi Allah ngapura sedaya kelepatane lan mugi Allah nampi sedaya amal kebaikane nggih. Nggih, ini Bu Banyuwangi yang minta doa ini, muga-muga paling lancar usahanya semuanya nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa niku dereng diwaos sedaya niku Mbak Nuni ngandhapi Yahmi niku dereng diwaos apa langsung ngeloncat teng yang sakit. Masa oh dibel mah gara-gara nggih, mantan Mbak Tutut langsung yang sakit, Pak. Mungkin kula di demo saking belakang lho, Pak. Oh alah. Oh alang nggih. Medikal nggih insyaallah nggih. Ibu Yahmi yang hari ini medikal. Ibu Nuni, Bah, saking Ibu Nuni Sulistyowati dereng andhap nggih. Gara-gara nang telepon mlebu malah ilang kabeh. Lah nggih kula mangke disunduli ya nggih. Bu Nuni Sulistyowati yang mulai praktek di rumah, Mbak Nuni Sulistyowati yang mulai praktek di rumah sakit, semoga diberi kelancaran. Ibu Yahmi yang hari ini medikal, ya, mungkin paling sehat, fit. Mas Khairul Zainal Abidin yang lagi membuat rumah, ya, paling lancar proses pembangunannya, biayanya, tenaganya, jadi baik di jannati. Ibu Nikmah Aira Zahra yang lagi mencari majikan baru, semoga-moga menangi majikan sing sae, saged nderek pengawasan kanthi istiqomah. Mas Huda dan Mbak Chandra semoga bisa bersatu dan kembali rukun. Ibu Nani Indriani yang mau tes swab mugi paring negatif nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahatin qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan daima wa qalban wa lisanan zakira wa badanan alal bala'i sabira wa waladan sholiha ya Allah wa waladan sholiha wa sholiha wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan. Baraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamizana ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli zahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liqad hajatina wa hajatikum hajat dunya hajat akhirat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amin. Mekaten lan semanten ingkang saya aturaken, sampai bertemu lagi nanti siang wonten Aula Hasanah on Air ya. Doa bersama Yasin dan tahlil, lanjutan kajian tadi kemarin siang insyaallah tombo ati akan kita lanjutkan di Hasanah nanti siang insyaallah nggih. Mungkin mekaten semanten kirang langkung pangapunten akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Mungkin ada 1/4 pertanyaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.